Ada apa? Apa? Kecap. Kecap apa ini? Kedap ya? Oh iya, sik. Semua ini dok kata mama. Aduh, kok channel lek. Boy, iya. Astagfirullahaladzim. Lepot, lepot. Ah, ya. Saan, is, boh. Mak buang, buang cepat aja. Ya, tahunnya fiber ya, kuah. Anaan, anaan nano, berapa sih? Pak setengah, embuan. 11, embuan. Kok bendang? Dirajin, Mbak. Isi piro iku, Dok? 4. Iya. Cakalan iku anu, Dok. Cakalan. Tongkol, apa tau baikku, Mbah? Iya, tongkolan. Iya, pokoknya jih lah. Perk apa jenenge, Mas? Mau wong nang pasar ngarani opo? Jarang ngono pokoknya kuwi. Karena aku jarang gowo, biasa pindong ae. Burung. Larang. Burung. Ya terus sakmu ora gone iku, Dok. Mulih teng muda wae. Sela kendi ibu mulih. Oh, deh ya. Teng muda ora lama mulih ya. Dua ibu. Iku tutup sing gara keracunan. Sing biasa. Wong kerse keracunan ruah. Sing ini. Keracunan dia. Ke anu ya. Sing sak mini-mini ke sing ngatek-ngatek cilik-cilik ngene ke. Kae. Ora padha padha dulu. Ki jamur tiram jenenge, Mbak. Heeh. Ke ternakan. Heeh. Tuku loro ngene wis. Dibening apa? Ndak ada mah? Betek lah dok. Dua iya. Oke bu. Enam. Enam ya. Jagung manis ya. Abit gelu kira jagung manis yo, anu mehong. Pakur ki, Pak. Tak ron-toron. Iya. Beli hari. Bodo sebulan lah. Kan tak sanggo cek. Apa? Tak sanggo nambah tepung. Iya. Oh iya.